Bu, tak omongin ini ojo kaget ya. Aku ini dalam masalah. Uripku mulai terancam, Bu. Terancam piye? Ketoke, sedelok engkas, engko enek wong moro rene njaluk pertanggungjawaban. Pertanggungjawaban? Iya, Bu. Padahal ya aku ora berbuat lho, Bu. Tapi aku sih kon bertanggung jawab. Janjane enek masalah apa to, Pak? Gekek sampean ngetengi wong. Ngawur ae. Ora kuwi masalah ibu. Intine, wong kuwi selalu mengganggu kehidupanku. Setiap kali wong kuwi moro rene, mesti njaluk pertanggungjawaban, njaluk ganti rugi nang aku. Padahal ibu, aku gak kenal karo andekne. Lah kok iso? Lah wonge merasa dirugikan apa to, Pak? Kok njaluk ganti rugi ki? Ya mbah, wong aku ya ora merasa berbuat kok. Intine, menurut info sing tak ngerteni, wong ki engko sedilongkas moro rene njaluk pertanggungjawaban, njaluk ganti rugi nang aku, Bu. Lah kok penak men, sampean ora berbuat re, kon bertanggung jawab. Sampean tenang wae, Pak. Pokoke, engko nak wonge rene, aku kandhani, Pak. Tak tatakane. Wani men aku. Wani to, Pak. Cemplon gitu loh. Sip, Bu. Paket. Lah, yo kuwi lho Bu, wonge sing tak maksud. Wong kuwi anggere moro rene, mesti njaluk pertanggungjawabane nang aku. Lah kuwi ya paketku apa? Lah sing pesen sapa? Aku. Lah yo, kan sing berbuat kowe ya, Bu. Sing dikon bertanggung jawab mesti aku. Saiki adepe kowe, Bu. Omongmu more wani. Nak masalah siji iki aku nyerah, Pak. Sampean wae sing ngadepi. Gage, tunjukkan kejantananmu sebagai seorang laki-laki, Pak. Gage, wis dinteni kae lho.